dolaku utama tumraping wong tanah Jawi wong agung ngeksi gondo panembahan senopati kepati Hamarsudi sudanan hawa lan nafsu pinepsu ing tapa brangta tan api ing siang ratri hamemangun karna tiasing sesama wong-wong driya mangung kanduan remang Biwasnya samapta lumadening tata cara parkyan prasajan wonten ing sasana enjang dungkap siang kalenggahan mila pambiwara cas uninga dumateng pamonging pahargyan sumrambasang ya para tamu putri kakung ingkang winantu ing pakurmatan jumering karsa gene kepareng arsa ngestreni hanjenengi badhe lumadening tata cara wisudan tali dharma dhawuhipun Sri Kapargya temanten kinasarimbit mongko kepareng winengku saking keluarga pamengku gati Bapak Agus Nardianto Ibu Parwanti pilenggah wonten ing dusun Bulak RT 08 Desa Taraman Sidoarjo Sragen gene kepareng arsa miwiti badhe lumadening tata cara wisudaning putri kinasih Rarayu Ardina Novitasari Magister Pendidikan Binuja Kramodap kelawan Bagus Robert Ari Wibowo Sarjana Teknik Tanaya dalu panjenenganipun Bapak Sutarno Ibu Widianti wingking saking Mentir RT 07 Desa Bener Kecamatan Ngrampal Lunggil Kabupaten Sragen Asri samaptaning sasana wonten madyaning sasana parigyan dumateng sang ya para kang wis pareng arsa Nut Sabiyantu lekasih tumapak ing tata cara piniji hamba bilih mangke wis kepareng suka samapta keparenga paring dawuh dumateng pambiwara mila sinartan pinalenggah kanthi seketa mardumadikane penggalih sang ya tamu sinedahan rawuh munggi sasana parigyan nenggo tumapak ing tata cara renumpaka saking pamonging pahargyan wonten ing sasana enjang dungkap siang kalenggahan matur nuwun.
sekas nyantosane sedya budya pangek